sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cacahing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan ngasar salat saya ngedoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunai yo Sesembana iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga iya wis wantine tansah dielingke wis wantine padha nindakake adan was kumadhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi Kandhane yo. Aku lak wis omong kok. limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh asar zuhur lan ngasar salat saya ngedoke tindak mungkar